Dadi wonge rasa besar kepala ngono lho. Saiki sik iso guyu, besok rong karuan iso guyu. Rasane dasku yo sak mini iki lho. Ya tak mat-matne kita tambah gede. Yo ora patek gede lho ndas iki sak mini iki kok iso tilokne besar kepala gede ndas. Gede wi karo kepelanku lho gede ndasmu. Dasku yo wis sepron-sepron sak mini iki lho. Sing bentuke yo wis ngene-ngene iki ndas aku ora kok gede iki ra. Nek bentuke nyenengne. Ndang guyu mumpung sik iso guyu. Sik lek ngono. Ya guyune aja karo mingkem to. Nah, ngono kan ketok manis. Kok iso mas aku kerancinan lho kok njaran gue gileng lho nih wong. Info apa? Atau sewu sing kena dijak geblak. Sing kena dijak geblak. Lah nyapa golek info iki? Mbok karo aku ae. Ora trimo geblak, ya salto ya koprol barang. Piye? Tapi wong sing rada ganteng lho. Sawangen to. Mosok aku ora ganteng. Aku mau wong sing ruangos elek gudiken. Aku dadak tuku sabun nggih ngosok ya. Aku ora koyo sing mbok omong kuwi. Piye sida budal apa ora? Saya yo Budal. anjay.